itu semakin mendekat, kamu abaikan sapanya. Dia berupaya mencari senyummu dengan rayuan yang pelik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Unsur intrinsik siji underan utawa tema cerita, loro amanat utawa ancas, telu paraga lan watak paraga utawa lakon. Amanat utawa ancas. Amanat yaiku pepaling kang kinandhut ing crita utawa pesan dhewe. Ambil nika, mboten asal-asal nggih. Ayo saiki budaya kita ambil apa kang diarani munduran? Logo. Nggih, monggo. Ayo anak-anak disimak. Bunderan yaiku pokok masalah cerita utawa lelah desane utawa dasar cerita. Nggih, bener jawabane. Ayo saiki tepuk tangan kangge Tias. Kita masih remaja, usia anak SMA. Yang pasti kita berdua, dan kini kamu ada di Waalaikumsalam. Ya, salam. Tekan dile kok tekan iki ari. Ini aku bantu lo kok bocor. Enten sing mbok cek sapa? Oh, ini 50% bukan 25%. Seberapa dewasa membencimu, tak pernah dari yang engkau bisa. Kamu sangat berarti, istimewa di hati, semuanya rasa ini. Jika tua nanti kita telah hidup masing-masing, ingatlah hari ini. Ketika kesepian menyerang diriku, gak enak badan resah. Awakmu mana lulus SMA juga kuliah nang di sekirane? Aku yo asline lek gak kepengen. Enak sama doa ngono seru. Iya ya, ben tambah pengalaman. Awakku. Kenapa gak duwe ku? Kenapa biasa kata kuliah bareng. Kata sekolah dulu. Kayak apa? Kenapa gak duwe sekolah bareng. Wes gak usah dipikir arek ngene iki. Jangan ae, tetep semangat ae. Iya ini gak sih. Ayo ayo. Terus mene awakmu lulus sekolah nang. Aku yo asline pengen lanjut kuliah Universitas Indonesia kono, tapi yo ono ae yo omongan segare aku terus sampai batas lingkungan.
Siapa sih gaya awakmu patah semangat? Ya kayak omongan teko arek-arek ono sing ngomong aku gak enak-enak. Aku kenapa gak duwe ku? Kenapa biasa ya aku kuliah bareng. Kata sekolah dulu. Kayak apa? Kenapa gak duwe ku sekolah bareng? Sebuah isinya penuh entah dengan Aku kenapa gak duwe ku? Kenapa biasa ya aku kuliah bareng. Apa aja terima ta? Universitas kok pingin. Wis ayo. yang terlanjur basi, banyak waktu racun tapi diterima. Siapapun aku, kau tangan yang terbuka. Universitas negeri iku cara masuk uji swasta loro negeri. Negeri cara mlebune iku ana 3, siji SNBP. Nah, saniki sinten sing saged jawab? Tias mriki, Nduk. Nggih, Bu. Wonten napa, Bu? Wonten napa, Nduk? Kok saniki mlaku wae untuk pelajaran? Mboten napa-napa kok, Bu. Kula mau kathah pikiran. Kepikiran napa, Nduk? Kene cerita wae teng Ibu. Niku lho Bu, kula niku kepikiran kali omongane lare-lare. Terus kula kan kajenge kuliah ten universitas. Tapi lare-lare niku nganjani nek kula niku mboten pantes. Soalnya kan kula lare biasa. Teriak di atas tenggorokan, hujan serapah dan makian, hancur lebih mudah dari bertahan. Ku pelajari sedari kecil, dan dari situ cara pandangku melihat cinta berwarna keruh. Dan ku bisikkan asal kau tahu bagaimana rasanya bahagia sepenuhnya sampai ku merasa lega. Kau merasa lega, ku sampai di sana. Wis kok meneng ae kepikiran ae. Wis gak usah dipikir. Apa aku mikir ngono iki? Sing gak iku ya gak usah dipikir. Aku ya pinter. Terus pemikir omongan arek sing gak. Ya iya, wong ngene aja gedon lah. Ya iya, aku iku pinter pasti iso ya koyo. Ya iya. Pokoknya semangat ae gak apa-apa. Ya iya lah koyo anakku mikirnya koyo ngono. Wes mulai saiki aku bakal ngrungokno omongan arek-arek, aku yakin aku iso.
Cangkriman yaiku unen-unen utawa ukara kang kudu dibatang, diwangsuli utawa digoleki wangsulane. Nggih bener, saniki tepuk tangan kangge Tias. Jenen es. Iya ijenan, mertu kantin ta. Iya, ngomong teko kantin. Yes, aku pengen ngomong ning awakmu. Apa? Sakjane aku duwe rasa ning awakmu. Tapi sepurane yo aku gak pengen pacaran sih. Aku pengen fokus nak cita-citaku, pengen fokus nak sekolahku iki. Sepurane yo. Anindya Eka Chandra ning Tias. Alhamdulillah Pak, niki Tias ranking setunggal teng kelas kali ranking setunggal paralel. Niki jenengan tingali rapote Anindya. Alhamdulillah, Nduk. Nggih Pak.